2 kali bikin kerupuk nasi jadinya segini. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Nah kan kerupukku wis garing, kari digoreng, dadi akeh banget iki. Lumayan kan duwe stok cemilan, ora sandadak tuku. Ditumbas minyak, gek digoreng, wis dadi konco scroll-scroll ngono kae. Iki olehku mepe rong dino garing. Lah kok ngasih rong dino, mergane kan aku nek gawe iki wis nanggung ya. Ora isuk banget, dadi wis setengah awan, dadine ya rong dina lagi garing. Saumpamane aku gawene isuk banget, mesti sedina wae ya garing, mergane iki akhir-akhir iki cuacane panas pol. Ora awan ora wengi, rasane ungkep banget, tapi ya urung ana udan, ana sih kur grimis, paling ya gur 5 menit wis ilang. Goreng nganggo minyak sing bener-bener panas, ben prupuk-prupuk ngembang. Nek genine iki ora banter, marai bantet nek digoreng, tapi nek genine iki mobal-mobal ngene iki jan ngetoni tenan, mak prupuk-prupuk nyenengke kae pokoke. Kerupuk sing carane gawe kaya iki nek digoreng iki malah luwih ngembang ya daripada kerupuk sing digawe gendar dhisik. Nek ora percaya jal jajalen terus bandingke karo kerupuk sing digawe gendar dhisik. Nek digawe gendar dhisik iki ora iso ngatur tebalane, mergane kan ngrajang iki isih manual. Nek carane gawe kaya ngene kan iso diatur ya, iso digawe tipis banget, iso digawe sedengan. Lah iki aku gawene sing sedengan wae. Sedengan kan maeme iki ya mirasa, terus goreng iki modok ngasih abang-abang ngono kae. Renyah banget pokoke. Kan bareng wis digoreng dadi tambah amba, renyah to, ora bakalan atos sing dik wingi komentar jarene atos. Ya ora bakalan lah, iki anakku wis doyan banget, seneng, gurih, aman, ora nganggo bahan pengawet. Ya sing genah ki lho budget, gur kari tumbas minyak. Lah iki engko meh tak adahi ning toples, engko sore kari dienggo wedangan. Gek sing urung tak goreng iki meh tak plastiki wae ben ora mlempem, digoreng sesuk-sesuk meneh. Kan lumayan kan, ora sandadak tumbas, wis duwe stok semene iki. Lah iki dadi akeh lho.